Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicamah jenenge sapenake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara musuh Kresna, aku diajar senjaki. Kok tetep rasa terus ta aku? Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku aku musuhe. Mula sinuwun Darawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek marelo waktu jan iki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk unggul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku. Wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayusuyasa, ora urusan perkara Prabayeksa. Robeta kang ngribati omong beta hartane wong sak negara Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati rai para Ngamarta ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhap pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu jimat pengayoman kula Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu kula wayah betul jagat nun inggih Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Dwarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Ngamarta. Asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten madyaning Datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Koko Prabu sesembahan kula ing Dwarawati. Kawula non ninggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang rakanto ing Dwarawati wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku, kadangipun Kakang Yayi Dimas Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa nganti lega-legawaning penggalipun Kakang Muraniwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno bebelenggah ning Datulaya Praja Ngamarta. Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi Werkudara. Nadyan kula ingkang raying Madukara Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhap wada paduka Koko Prabu Ndorowati. Yayi Janaka ndak tampa
ora liwat pangestu pun Kakang Tampanana Yai Panengah kula pundi jimat paripih dayana ing kasantosan paring pangestu maduka mawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Yai Janaka iya Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kadangipun Kakang Yai kembar nek kula sedewa ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana kembar kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan non kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecak anggen jengandika lenggah iya iya kembar pinten tangsin kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samenggi iki Yai nek kula sedewa Koko Prabu saderengipun ingkang rayi munjuk atur ingkang sakalangkung kathah mugi parama sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu nampi dhateng atur bektinipun ingkang rayi Ngamarta saha anggen kula sampun kumulancang wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Praja Ngamarta sepinten ngalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene jejering kula menika minangka dados kadang taruna teka riki lenggan sak mangke wantun animbali dhateng rawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang kacihna minangka dados pepayunging para Pandhawa tuwin dados kadang werdanipun para Pandhawa mila Koko Prabu dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dereng paring pangandikan keparengan nglubirna pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta pun punta diwanggen kula kumulancang wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yai ngemuti bilih ngrangka menika dados pujangganipun para Pandhawa jagat menika ngantos kebrebeken sambung rapetipun antawisipun nata Indrawati tuwin para Pandhawa menika ngibaratipun kados dene sederek tunggil Yayah Rina turta gumelaripun ingkang ngrangka ing Madyapada menika mboten sanes kejawi amung minangka dados ing para kadang Pandhawa mila sampun ngantos paduka Yai Prabu nimbali ing wanci Rina nadyaning wanci Ratri ingkang raka nampi dhateng kewajiban ingkang awrat kula mboten badhe swala tertentu kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ing Raka Indrawati malah kaselak nataning raosipun ing Raka Indrawati dene sak mangke kula sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Indrawati kejawi enggal kula nampi dhateng sabda tama paduka Yai Prabu wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun malah nimbali dhateng sowanipun ing Raka Indrawati Yai menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana mandhaping para nayaka punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka Indrawata Yai Prabu Darma Aji ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu saestu adamel asrep raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Indrawati wale-wale menapa rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika mboten nedya kula kanthi ngrembak perkawis negari Ngamarta miwah kanalindranipun ingkang rayipun Puntadewa tuwin mboten ngrembak perkawis para kadang Pandhawa sedayanipun babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan nalika paduka pun Puntadewa nglampahi sarinarite sesemek Aran Raja Mula bebantal Bata Sarimbak ing wanci Anggara Kasih Koko Prabu mboten kanthi kanyana-nyana wonten ing madyaning pasumpenan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma nampi rawuhipun inggih menika sinuwun Prabu Jim Yudhistira Koko Prabu Ndrawati tertentu sampun mriksa bilih gumelaring negari Ngamarta menika dumados saking wana marta inggih wana mrentani ingkang duk nalika semanten minangka dados negarining bangsaning Jim ingkang kapandhigan dening Prabu Yudhistira sakadang kadheyan
Tumunten kadang kula pun Bratasena ingkang babat Wanamarta miwah kadang kula pun Pramadi saengga tinarbuka kanugrahaning dewa awit saking keparinging Sang Hyang Bathara Indra negari Jim kala wau temah kababar dados kamanungsan wekasan Pandhawa nampi triman wujuding praja inggih menika ingkang winastan Indraprastha inggih negari Ngamarta ingkang kinarya mukti para Pandhawa dinten menika ugi Kaka Prabu wondene rawuhipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha dawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bilih dinten sakmangke para Pandhawa kinen inggih menika hambangun wujudipun pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa ngemuti bilih negari menika peparingipun Sang Prabu Yudhistira mila dawuhipun Sinuwun Prabu Yudhistira bangsaning Jim menika kala wau tansah gumana musik wonten manahipun ingkang ngrayipun Puntadewa Kaka Prabu kados menapa lampahan ingkang kula tampi menawi kula boten saged mituhu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira jernyatanipun Pandhawa menika boten yasa negari namung nampi triman saking Sang Hyang Bathara Indra tuwin nampi titipanipun Sang Prabu Yudhistira nalendraning Jim ingkang sampun kundur wonten asal mula-mulanipun Kaka Prabu dawuhipun Sang Prabu Yudhistira ingkang mekaten menika kala wau rinten pantraning dalu tansah gumana wonten manahipun ingkang rayi Ngamarta namung kemawon ingkang rayi nedya jumangkah amiwiti ambangun Prabasuyasa inggih Prabayeksa padhang sutaning manah kula Kaka Prabu nyuwun pamunten kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten jer paduka sakmenika ingkang minangka dados pengayomanipun para bangsa Ngamarta tegesipun Yai Prabu ingkang sampun pilih minangka dados makuthaning bangsa ing Indraprastha teka namung badhe ambangun Prabasuyasa wujuding pendhapi Prabayeksa kemawon paduka dadak mawi kodheng penggalipun menika ingkang dipun penggalih menapa tuwin ingkang gumana musik wonten penggalih paduka Yai Prabu menika babagan perkawis menapa Kaka Prabu dereng kemawon kula munjuk atur sadanipun Sang Prabu Jim Yudhistira duk nalika wonten madyaning pasumpenan cetha kula tampi wonten sekawan syarat ingkang kedah linampahan supados Pandhawa kedugi ambangun inggih menika pendhapi Prabasuyasa inggih pendhapi Prabayeksa wewangunaning pendhapi kedah dingginakaken wujudipun ingkang winastan kayu jati seret utawa pelet deket sembur ingkang angka kalih wujuding wedhi malila angka 3 gandhik malila watu cani angka sekawan inggih menika gilingan mas Kaka Prabu ingkang rayi nembe sepisan menika ngawuningani sesebatan ingkang sampun lonjak ngersa paduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang wujudipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila gandhik malila tuwin gilingan mas sampun tambuh-tambuh dhateng pinten-pinten brahmana tuwin resi pandhita ewadene sami boten mangertosi wonten pundi lenggahipun menapa ingkang kula sebetaken menika kala wau Kaka Prabu mila gandeng paduka menika nadyan wujuding jalma sawantah nanging paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa ingkang ngandung kabagyan tuwin katentremaning jagat tartemtu paduka Kanjeng Kaka Prabu ngawuningani wonten pundi lenggahipun kayu jati pelet deket sembur wedhi malila tuwin gandhik malila watu cani miwah gilingan mas kepareng Mbak Barana dhateng rayipun Puntadewa kula ingkang sumadya ngupaya wonten pundi dunungipun syarat ingkang sampun dipun ngendikaken dening Prabu Yudhistira menika Kaka Prabu Sang Pantara Ratri amung cipta pukulun Om tanono liwang kaeksi mila katur
sasat rageng ulun sumembah Kresna kakangku Werkudara piye bareng wis rampung ngendikane bareng kakangku ing wis ngendikake nggone bakal kepengin bangun wujuding pendhapa Prabu Suyasa ya Prabu Yaksa ing mapan ana negara Ngamarta monggo bareng kakangku wis paring pangandikan akeh babagan syarat sranane kayu jati pelet deket sembur wedi malilo gandhik malilo watu cani lan gilingan mas teko kowe malah kendel ora paring pangandikan yen pancen Kresna kakangku ngerti kaki paring dawuh nang yen ora ngerti aku sing ora nrimake lakon iki lho kok lah kok siap diparing dawuh utawa siap dimatur lawan aku ora nrimake marang lakon iki sebabe apa dasarmu piye Kresna kakangku ana ing jagat minangka dadi pujaganing Pandhawa kowe dadi suwing para kadang Pandhawa bebasan Pandhawa kuwi jangkah sepisan ngrembyahake tangan ora lali tansah karen karo Kresna kakangku perkara iki kaki padhangno atine barep kakangku kok sik lha apa Siadi ora prisa menyang endi dununging syarat srana ing ngendikake dening Yayi Prabu Darma Aji najan bola bali barep kakangku ngajak sapejagong karo aku apa dene Janaka apa sing dikake dening barep kakangku Bloko Suto aku ora marteni menyang endi dununge lan menyang endi wujude kaya apa wujude lan lenggahe menyang endi mula tumule aku matur karo bareng kakangku gandeng Pandhawa kuwi duwe pujangga ya kuwi Ratu Ndarawati mula ora lulih prayoga yen Ratu Ndarawati tinimbalan rawuh ana negara Ngamarta sing wigati supaya nuduhake menyang endi dununging syarat srana mau yen pancen Kresna kakangku wis paring dawuh ora usah dadak kowe sing tumandang Werkudara paring dawuh papane menyang endi aku sing sagu goleki semanten ugi kula Koko Prabu kula aturi paring dawuh dhateng Koko Prabu Ngamarta mangke ngerayi Janaka ing sagah ngupadi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Koko Prabu Darma Kusuma Werkudara Kresna kakangku piye Arjuna wonten paring dawuh padha semene sawetara pun kakang bakal munjuk aturaning Yayi Prabu Darma Aji yo aku tak midhangetake kaya telo Yayi kula wonten paring dawuh Koko Prabu syarat sraning sampun paduka ngendikaken bilih dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira medal margining pasumpenan bilih Pandhawa kinen ayasa utawi inggih menika ambangun wujuding pendhapi Prabu Suyasa inggih pendhapi Prabu Yaksa mongko cetha dawuhipun Sanata Prabu Yudhistira bilih para Pandhawa kedah kados kawan syarat srana supados rancak wewangunan ing badhe dipun tindakaken dening kadang-kadang kula para Pandhawa setunggal wujuding kayu jati pelet deket sembur angka kalih wedi malila angka 3 gandhik malila watu cani angka sekawan gilingan mas nuwun sewu sak pangertosanipun Nyara Ndarawati ingkang ngrenggani utawi ingkang nengga kayu jati pelet deket sembur menika mapan wonten ing Guwa Sela Mangling mapan ana ing Guwa Sela Mangling Werkudara iya bapane sapa lho kok seta lah kok Siadi lali karo kadangmu Tunggal Bayu kadangku Tunggal Bayu sapa kayu jati pelet deket sembur kuwi ditunggu dening Gajah Situbanda mula yen to Siadi wani nembung kelawan kadangmu Tunggal Bayu iki mengko bakal kasembatan penjangan Yayi Prabu Darma Aji dene angkong loro wedi malila kuwi papane ana ing Kedung Tuntang iya ana ing sak ngisoring Gunung Himalaya ana wujuding kedung pesasat segara anakan nanging sejatine kuwi dudu wujuding kedung lumrah nanging kuwi kedaton mula tembunga kalawan Sanata Prabu Sayong Sari ingkang wujud baya putih wedi malila mau ingkang asta panjenengan ingkang sinuwun wah yo angka 3 gandhik malila watu cani gandhik malila watu cani kuwi papane ana ing Kayangan uga gilingan mas kuwi uga papane ana ing Kayangan duke
ing nguni ingkang kagungan ya kuwi Nalendra Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabau. Nanging saiki wis pinundhut kondur ning Kayiwangan. Mula mung karyandum gawe sapa wae ingkang bisa ngaturake syarat patang werna ana ing negara Ngamarta iki ya kuwi dadi jalaran kadangmu Yai Prabu Darmaji kasembatan ambangun Prabasuyasa ya Prabayeksa Werkudara. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranaya Katyasraharja Panakare becik-becik Parandene tandati talyasing kala bendu malah bangkit makin andotro rupi tukang reribeti Tidemadaning pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nalendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna duh Nalendra ing wicaksana wasis riwus nyoparing dawuh kata-kata mring sanggya para Pandhawa ndadosaken legeg jroning driya nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare ganter wadu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba yak ngarsa tangkep ing urya sebal-bolamu apa to kang dadi darunane ora rumacan ora Gajah Medha Cakrawandilan kejawi namung sawanipun utusan saking negari Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna ya Sang Kumbayana ingkang mantun mancat panceniti minggah datur ya negari Ngamarta mangrombaing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir wenehi dalan Jawa wenehi dalan Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sadanipun maduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidine rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima jagat pasaning Bathara Wayah jagat Yayi mbok menawi wonten pigatos Bapa Penemban Durna tumuni sowan wonten negari ing Ngamarta langkung sae katimbalana menapa pigatosipun menapa saking ngarsanipun pribadi menapa diutus dening Yai Prabu Ngastina Koko Prabu kula aturi pinarak ingkang langkung sekeca Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Bapa Penemban semban kula ing Sukalima Bapa Penemban Kumbayana Astaka swala sila berdaba suwaru gembol sumarante awela lha nuwun geger sampun kula tampi sumpah seganipun anak Prabu Ngamarta akarya bombong raos manahipun ing Bapa ing Sukalima namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa Kunjung Kersa Paduka anak Prabu ing Ngamarta nggih anak Prabu Puntadewa
Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula bapa Mremban mboten langkung kasih sakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Mremban Durna katuran karaharjan rawuhipun Bapa Mremban. Oh, gandhok bleguduk. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, mekaten Mremban. Oh, inggih, Ger, nggih. Tansah pinanganing kawidadaning sambi kula sawanipun ingkang bapa wonten negari Ngamarta, Ger. Ampun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula. Ngersanipun paduka anak Prabu Indrawati. Kula tampih karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula sampun boten kirang prayogi, Ger. Anggen kula ngabatur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katuro Durna bapakku. Anak anu nganindita. Bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Werkudara Bratasena. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ya Sena. Ora liwat pangestune bapak tampanana ya Cah Bagus. Ndak gegem dadekake jimat. Prayoga nunggun melenggah. Kaya wis ora kurang prayoga pratane bapak ana ing negara Ngamarta. Telung dina kepungkur kowe tak wenehi banyu suci Perwitasari. Iya. Apa wis tak gunake? Iya, wis. Merga kuwi kawruh kasampurnan kawruh panunggal. Manjing suruping pati. Aja nganti sembrono nggonmu menehake kawruh mau marang sak dingah wong merga yen to wong sing tak wenehi kawruh mau katabetan rasa angkara murka. Wekasan kawruh mau mung bakal ngobar jagat saisine. Ning wong mau duwe rasa becik, atine apik, bebudene ya becik. Mbok wenehi kawruh mau bakal babar katentremaning jagat raya. Werkudara. Durna bapakku ngestuake dawuh. Prayoga nunggun mulenggah. Kaya wis ora kepenak Werkudara. Bapa Mremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Anakku murid sing bagus dhewe Janaka. Pangestune bapak tampanana ya Janaka. Kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Piye Sembadra rek apik-apik wae to? Pangestunipun Bapa Durna tansah pinayunganing kesarasan. Syukur-syukur. Sri Kandi inggih. Pinaringan waras Bapa Mremban. Manuhara tasih pinaringan waras. Larasati sedaya pinaringan kesarasan. Sing jelas sing endi? Mboten wonten. Syukur-syukur. Sing jeneng bojo kuwi apike ditresnani ya Janaka. Inggih. Kudu adik lair lan batine aja mbanci timban siladan. Boten Mremban. Merga mengko dadine ora apik. Inggih ngestaken dawuh. Bapa Mremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bapa Mremban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, nek kula sedewa tak tampa. Pangestuku tampanana ya kembar. Kula pun dinggo jimat paripe. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Bapa Mremban. Kok isih ana panitia siji sing rambageke iki. Setyaki wonten timbalan. Kok ora mbageke Begawan Durna mangke kemawon babar pisan wonten ing Jawi. Ning jaba ngopo mangke menika perkawis kula. Heeh, wis ora apa-apa. Ora apa-apa Setyaki kok ora mbageke aku ora apa-apa. Nek pancen nggonmu karo gedeng karo aku nganti tekan lahir batin nganti ana wong tuwa teko ning negara Ngamarta kowe tanpa mbageke tanpa segu, kowe tanpa mbageke karo Begawan Durna ora apa-apa, ora apa-apa. Wong ki mengali unduh-unduhane. Wong nandur bakal ngunduh. Sapa sing ora mbageke ora ngerti tata krama karo wong tuwa, bakal entuk welaking dewa. Setyaki wonten timbalan. Aja nganti gawiku cemas maning nata Indrawati mbagekno sing apik-apik. Begawan Durna. Sami harja rawuhipun. Slamet Setyaki. Syukur. Lho. Kok ora penak to? Mbok yo ngaturake sembah sungkem ngono lho. Sembah sungkem kula kunjuk. Ah, ngono ra gawe paraming atiku. Pangestuku tampanana Setyaki. Kula tampi dawa sami-sami. Syukur-syukur. Tentrem atiku nek kaya ngene iki. Komplit kabeh panitia padha mbagekake. Bapa Mremban Durna. Wonten dawuh, Ger. Wonten wigatos menapa dene jengandika kepareng rawuh. Menapa saking keperluanipun Bapa Mremban Durna piyambak menapa dipun utus dening Kaka Prabu Duryudana ing Ngastina. Ah, menika ngaten nggih, Ger.
baci mundhar kersa paduka anak Prabu Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami menawi wonten lepate ngaturipun ing bapa ing Sukalima kepareng manggul birna sih samudra pangaksami menika istipun ngaten sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana lan mugi andados ing kawuningan sampun wonten 3 candra etang kelengganing kok dinten sak mangke menika negari Ngastina menika kados nampi pegebluk negari Ngastina menika kados nganti welaking Jawata negari Ngastina nampi welaking Jawata kasinggihan kathah para kawula ingkang sakit sonten tetiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sedaya tetanduran tanentuh ingkang dipun tandur wonten negari Ngastina menika sami anggagangaken boten saged tukul angrembaka toya-toya sendang sami asat mongko tiban ketiga ngerak angagak-agak ingkang satemah negari Ngastina menika kirang toya kirang boga bekasan damel cintranganipun para kawula sak negari Ngastina dereng ngantos dumugi semanten anggenipun nampi lelampahan dumadakan katrak inggih menika sak kathahing sesakit ingkang tumanduk dhateng sangganing para kawula mila mboten maneh menawi negari Ngastina menika kawulanipun kathah ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya inggih bapa menemban oh inggih nggih panjenengan rawi rawuh wonten negari Ngastina mriksani kawontenan negari Ngastina menika kula nuwun sewu ngelus dada kula piyambak boten mentala nyuwurupi dhateng kawontenan negari Ngastina kathah para among tani ingkang boten saged panen bekasan kekirangan boga tumunten nandhang sakit sasampunipun enjing sakit boten saged dipun tulung sonten tentu pecah sampun kathah pinten-pinten kawula negari Ngastina ingkang dados korban dumados sing pagebluk ing manduk wonten negari Ngastina mekaten penemban nggih nggih kula piyambak boten mentala kok nyumurupi dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika kula piyambak boten mentala mergi kawula menika nuwun sewu enjing nyambut damel sonten boten menapa-menapa menika pejah monggo boten mawi sakit wonten ingkang enjing budal wonten ing sawah ngluku garu lukunipun wonten ing pesawahan sonten mongko mboten wonten menapa-menapa namung ora dimasuk angin ngaten terus pecah menapa mboten mengerikan kawontenane kados mengaten menika canggih kathah bakul enjing dodolanipun laris mboten kanthi kanyono-nyono namung klilipen kok pecah lho namung klilipen bapak iki klilipen watu sak trek dumadakan pecah menika marambah kaping-kaping wah mboten namung para among tani najan sedaya para nayaka ugi ngaten nayaka ugi kok kathah ingkang kondur saking kewajibanipun minangka dados nayakaning praja mboten nganti kanyono-nyono enjing wangsul wonten griya sonten sakit enjingipun pecah pokokipun mboten ngantos ngangge petangan dina enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah enjing sakit sonten pecah sonten sakit enjing pecah ngaten menika wongsal wangsul ngantos kula menika bingung bidhalaken jenazah menika ngantos bingung nggih tumuli anak Prabu Duryudana paling dawuh kaliyan kula Bapak Durna panjenengan menika dados pujanganing Praja Ngastina kula aturi manekung dhateng panguwasaning dewa nyuwun ngersanipun dewa supados paring wengan kados pundi caranipun supados negari Ngastina menika waluya nirmala temah jati jati temah mulya tumunten wonten ing dinten Sukra Kasih malem jemuah kliwon inggih ingkang kepengker kula minggah wonten ing sanggar pelanggatan kula minggah wonten ing sanggar pamujan manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat nampi menganing dewa nalika semanten wonten dewa ingkang mudhun merpeki dhateng jasad kula tuwin paring dawuh ong ilahing Begawan Durna negara Ngastina isa waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to kudu disranani wujude ya kowe ingkang winastan Gandhik Malela Watu Cani Gandhik Malela Watu Cani inggih tumunten kula jugar saking tapa pungon-pungon amargi kula piyambak boten mangertos wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani kathah rencang-rencang Brahmana Pendhita Resi ingkang kula suwuni priksa wonten pundi dunungipun Gandhik Malela Watu Cani menika kala wau wadene sami boten mangertos bingung raos ing manah kula tumunten kula emut kula kemutan bila kula menika nggadahi putra siswa inggih menika para Pandhawa mboten tok pendhawanipun nanging
Pandhawa menika sinanding dening setunggiling Nalendra ingkang panci lantip panggraitane turta pinter dasare titis dewa. Mboten saged kejawi namung sinuwun Prabu Dwarawati. Kawuni ngono. Niki mau janjane kula mboten bidhal saking Pertapan Sukalima, nanging kula bidhal saking negari Dwarawati awit saking Pertapan Sukalima kula jumujuk wonten ing negari Dwarawati. Nitebis jalur 1A. Dumugi Dwarawati lah kok suwung. Mboten wonten nata Dwarawati ngendikanipun bidhal utawi sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul wonten ing Sukalima, tumuli kula bidhal dhateng negari Ngamarta. Oh, syukur-syukur, Ger. Wonten mriki pinanggihan Sinum Prabu Dwarawati. Samangke kula badhe wonten perlu wonten Sukalima penggali paduka anak Prabu maring wedal sawetawis. Anggen kula badhe sak pejagong lan nata ing Dwarawati. Inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Menawi dipun parengaken, Ger. Koko Prabu, wonten dawuh Yai. Bapa Penemban Durna mboten betah kalian para Pandhawa. Namung betah kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Betah kalian kula. Inggih kasinggihan menapa Koko Prabu. Menapa dipun keparengaken sawetawis kula dimajengaken kula ngabiyantara. Kula borongaken Purbawasa nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nun sewu. Nadyan kula mangertos nanging kula mboten badhe mujuk atur. Lho, sebabipun menapa? Sebabipun menika badhe kinarya sarana syarat Nyai Prabu anggenipun badhe bangun Prabasuyasa. Mangke piye to? Menika nyawa lho, Ger. Menika nyawa. Nyawanipun tiang-tiang Ngastina. Nyawanipun tiang-tiang kawula sanegari Ngastina minggahing para nayaka lan Punggawa. Lah kok panjenengan badhe mentala nyumurupi dhateng pejahipun para kawula Ngastina? Kula nuwun sewu, sing dadi Ratu Ngastina menika sinten? Anak Prabu Duryudana. Lah inggih, menika pakaryanipun ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajing ing negara ki ning pundhaking ratu. Ratu ki wong kang sinambiran pakaryan gawe tentrem, gawe ayeming para kawula. Kula nuwun sewu. Sampun dipun paringi sasmita Kurawa kedah ngupadi wonten pundi Gandhik Malila Watucani. Ning ewa semanten lah kok nalendranipun boten purun ngulir budi ngasah kadewasan. Ngupadi wonten pundi drengipun Gandhik Malila menika kala wau. Kok dadak njaluk tulung wong kana-kana. Kula nuwun sewu. Apa kurawane sarta Ratu Ngastina kuwi wis padha ora weruh mripate apa piye? Apa mata batin wis padha wuta ing atase ming goleki Gandhik Malila Watucani kok dadak nyeroyo wong kana-kana. Kula nuwun sewu Bapak Penemban. Kula nuwun sewu, kula namung munjuk atur. Menawi jengandika menika kula nuwun sewu menawa dados pujangganing Nalendra ing Ngastina, panjenengan kula dados pujangganing negari Ngastina. Pendak-pendak wonten ribet, pendak-pendak wonten perkawis namung nyuwun pambiyantunipun tiyang sanes. Lajeng ginanipun menapa panjenengan menika dipun dapuk pujangga negari Ngastina Penemban. Sontoloyo bleguduk manyar-manyar mrigakil butute yang maha bebek. Yang dadi kaya ngono wis Sinuwun Dwarawati. Malah sampeyan luputi karo Begawan Durna. Oh, ora jumbo, ora padha karo kondange. Ora jumbo karo kawentaring Nata Dwarawati ing kondang titis Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing tukang ngandung katentreman. Ning nyatane sampeyan ora iso gawe tentrem, sampeyan ora iso gawe bungah wong liya, sampeyan malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Nek ngono Wisnu sing mapanane angganing Ratu Dwarawati menggara, ora ana nyatane. Nyatane sampeyan mentala nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi negara itu? Blagan suara wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ingilani dadaring Prabu Dwarawati. Jeleh nyawang jeglaring jagat semeh rembulan ayo aja ngunek-unek ki sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Dwarawati. Iki sesembahanku. Aku Senopati Dwarawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Koko Prabu Dwarawati aku sing ora trima. Wah, bungke.
Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani unek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti lho labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake secaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggir. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo secaki, nganti aku diwaneni karo secaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringi kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Sencaki melu maring anu karo kowe, wani unek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nama asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sangleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Ayo. Saiki mengkari piye? Lho. Lho kok sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu ning sanes kula, ning Werkudara, wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika sampun satrepipun, wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Narendra. Ora dicamah jenenge sapenake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Oh, gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep rasa terus aku. Wah, mbok ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko gandhek malih waktu jan iki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja nglakon dosa wae. Aku nglakon ngamuk unggul negara Ngamarta. Werkudara. Ayo didunke. Wah, wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, batik Werkudara. Ayo didunke. Setyaki mbok dunke apa ora? Setyaki ora mbok dunke, aku ora urusan perkara Prabayuya, ora urusan perkara Prabayeksa. Arep iso mbangun ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Ayo didunke. Werkudara. Piye Setyaki? Lara ora? Mboten. Ya wis. Wani jotos Durna bapakku, wani wae. Wah, wangsulan. Werkudara iki nang kraton lho. Werkudara mbok ora cengkiling. Ayo lungguh. Ayo sing pernah ora pernah wis kono aturen dhewe negara Ngamarta aku tak mlebu kedaton. Kapok ora? Wah. Itenono. Setyaki, Wonten dawuh. sesuk meneh aja ngono ya. Inggih. Ya dikapak-kapakno kowe iki salah. Wong nyatane aku ora utusan karo kowe takon jotos Durna kok tak jotos. Dasarmu apa? Mangkel sengit. Pendhita cangkeme merah-merah. Jotos wae modal. Lah nek nganti kowe jotos kaya ngono kowe iki luput. Wong durung ana apa-apa, durung ana dawuh saka aku kok wis tok jotos. Kowe salah. Kejaba nek aku wis dawuh karo kowe Setyaki Durna kuwi antemen, tok antem ora apa-apa. Lah ora matur nyuwun pangestu.
malah mboten kanten-kanten lampahan ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta. Yayi. Kula kuwatos jumangkaipun kadang kula ing nunggul pawenang sasampunipun Setyaki medal saking Datulaya. Menika mangke malah boten perkawis santawisipun ngadi kula kaliyan pun Begawan Durna nanging perkarane malah Werkudara karo Setyaki. Kepareng paduka Nilanana kula nyuwun pamit madal paselan. Koko Prabu kula aturi saged nyirep dhateng kamurkanipun kadang kula ing Jodipati. Sasampunipun menika monggo kula aturi kula borongaken anggenipun angarantem babagan wewangunan Prabasuyasa inggih Prabayeksa. Nilanana kula nyuwun pamit ngrumiyini medal paselan kula sumanggaken sembah kula ingkang demiring Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Janaka wonten maring adhawu Koko Prabu. Si Adi kuwi uga siswaning Begawan Durna. Kok si Adi ora murina Begawan Durna dicempalani kelawan Dimas Setyaki? Boten Koko Prabu. Mangke mindhak malih boten prayogi krana kula mawi tetangan. Bapa Penemban Durna sampun nyala wentah kaliyan Koko Prabu Ndrawati. Sampun tumindak ingkang boten sak mestinipun sampun saklimanipun menawi kadang kula ing garba rujipun Dimas Setyaki tumunten gadhahi swaga ingkang kados mekaten nanging kadang Munjodipati ingkang sajake banget nggone nganggep kelawan Begawan Durna kuwi suwijining mandhita ingkang ora nate keluputan. Inggih mangke dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Ndrawati kula kinten boten badhe kecalan pemanggi Koko Prabu Arjuna kula nemparing adhawu tatanen para kawula aja nganti kasemyok ing aradan pun Kakang kundur ngedhaton sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka budhalna kang padha seba kaya wis ora ana dawuh maneh Kyai Arjuna Koko Prabu mestu padha dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu purna gatining pananggilan Santosa kundur ngedhaton jeluk saking dampar kentara kenapit gambaran gading kadheraken sangganing Klomban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil pacaraning keprabon kawistingan saking Mandura tindaknya Sri Naranata tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata